badalah. Iki wedhus selek gowang lho, Bro, manak telu lho dia. Api-api ngene iki salah siji enek sing kalah mie. Jane wedhus iku yo apike yo nek manak loro dadine mie iku iso imbang. Bro, assalamualaikum Bro warahmatullahi wabarakatuh. Iku elek betuk tutu sing coklat iki kalah rame. Iku ki nukono susu nganti engko doyan suka tega pongono mati. Kuwi tukono susu karo dot. Kek jatahku. Oh gak engko turane pira tak imbuhi. Kuwi lho, wong ngesakno wong. Engko mbek tuku dote bareng. Iya le. Sarapan. Dek, anu. Kondingi kono jare. Engko nganu dok mie iki sapa ora ngemekno. Wes. Kecil lah kok. Kok dipaksa. Iki gelem biasane kok. Panas. Emangan tak oseng-oseng mau balut. Aku susu. Nyah kira HP-ne digowo kok tepuk ning kono tepuk susu. Iya weh. Lah engko budal. Ya aku budal. Budal ora. Budal eh, engko budal yo tak. Toko pakanan burung, pakanan kucing yang susunya pora. Mas, ada susu, susu kambing. Susu kambing satu minggu, di umur satu minggu, di mas, tinggi. Harga berapa? Harga berapa yang biasa? Harga ini setengah kilo 30. Biasa. 30, 25, 19. Iya. Mau beli? Dote? Dote? Nah. Sudah selesai. Kita tawar pora. Anak wong tuku yang ini bisa apa gak ya? Iya, kita tak sopan betul. Mana itu lu, sing loro sing suka ora dikei mangan. Pintar. Aduh, anet ya. Cedak ke skillet tae milik nani. Dipakan-pakan burung. Nggih. Nggih, Hamid, matur suwun nggih. Rumah era rumah sakit nenggo koramil jalan koramil tak jajal iki sik ya kumpul cocok ora cocok kayak tajin. Aku tahu tuh kowe wedhus cilik tak ngombeni tajin ini tak dulang gedean. Oke yuk kita pulang dan laporan di kusir gini kira mau kira gini aku lari kurang pulih lu ini susu e susu e susu e wulung ewu guys susu e wulung ewu aduh deh yuk kita letakin ke depan kurang ambil jalan jalan ini nih riwati menuju menuju ruk jembatan gulung yuk masuk omah. Ada ngalek pas mangan tak tukang nasi ngerege murah sih. Oke piro emang amiliki mau 40 lorong bisa turah piro duit gulung ewo iya entang ya. Mun nek gak dia tak kaji yo yo. Duyan no biasane ngono kuwi gelem.
Darane piye kuwi? Banyuwangi. Banyuwangi. Dene anak telu ki malah susah kok. Ya lha nek cute nggone mbah niku ya gak gentenan nek kuwi cute. Lembuke kuwi nek dimiki mari nek sumro ki wis kok mau ngemiki neh kok. Tangguh pirang dina. Aku. Waduh. Aku paling kok 5 dina 20.000 ya. Ngesakno mati nyawa. Heh? Ya ngesakno nyawa mati. Lah kok tuku wedhus setak iki piro sih to nek tuku? Paling 150. Kalian kok sidik-sidik, orang sing abang kok wiluh lihat ini gak usah. Agaknya sak sindok sih. Ya akhirnya kok belum wih orang resu kok. Neng kok awan neng. Ya orang sendok apa? Orang sendok. Oh sak sendok kok udah kerasa ya. Awan neng. Orang sendok berarti sak gelas ya. Ya ora usah ditutup lah nggo apa kok tutup iki. Ngene lho, aku ya lali ra teken ngene. Saya ditok ae. Lah kok ngotong e? Kayak banyu. Kok campur banyu. Ya. Tung. Aku sing karo ngono. Apa? Apa ki jenenge? Sing iku lho. Karo cara. Iya, kae cara. Yo, tangan iki mripatku ki apa mripat kena apa ya? Nyentel wong iki kok kudu jeblok ae. Oh, ini gak usah tak kasih tak kerja gitu. Oh, resik kok pabrik kok. Mau apa kok pabrik wis resik kok. Tambahin sithik. Panas banget. Semangat kurang kowe. Wis. Engko nek wis gede sakmene. Wong iki. Aku mau gak ngopi kacau. Sangat to. Aku sing abang to. Belum warna ora tau mi, kujune sakal kae. Gelem aja. Gelem. Bos bayine. Ya coba nganu ae. Iya yo ngene betul lek. Gelem iki langsung ngedot. Sesuai dhek ecol lek mau ra sing anu lek rame dhewe. Emang aku sing genah. Iya. Iya. Yang ini betul. Menawa sisa dhek karek nyetek dhewe.
Lesu kali. Wos ndek bayi neh. Mosok lah kayak dilamar wis manak. Mulai sesuai ketagihan kok. Iya, itu paling kayak di diri. Mana gak tawar yuk mancat ya mas. Mancat di norong dino. Wong kuyo kok wedus kok. Susungnya kok. Mulai sesuai terus. Mulai cek ngecek kok. Berdulu ya. Tak kui, mik kui. Mik dia kui, tapi lagi ngomong kan terlalu terlalu buar. Kudu ni ki, gak bareng. Doa yang nak seloroh kui embe semua. Kita cilik dia, tadinya pikir orang anak ya paling. Jane ya apik mana loro kuwi. Gak apa-apa iki, Mbok. Iboi. Ku loro-loro padha san kembar kok. Iki cilik dhewe, padahal iki sing nomor 1 ya. Iki. Iki sing nomor 1. Buka aja. Dot ae. Kan es pinter lah deh karek yang es tidak dewi. Marah. Es gelekuk gelekuk kok. Kena kyo bo ayo. Kena es bikin deh dia bu mabu iki. Yo malah mau ngombe ikhlas. Sudah tahu. Iya. Mabu susu. Cepat anu anggere wayah anu di iya ora anu ra iso ya iki iki jemi kan nek sing kae sing lanang ngalung sing lanang tapi biasanya ya ngono kok lanang wedok iki ya sing ireng-ireng loro biasane lha iki mau sing coklat kuwi ya ora dimiki keri iki dhisik coklat e kajiko ah sing ireng stok kajiko ben gak apa-apa wis termik kok mau ambek ireng edok kuwi karo sing ngomong ya lu dino kita dibantu kuwi ya lah sing gedhe jajal lah mik ya gelem ya kan Mbak buane mambu iki ya terus sapa terus sapa ini iki bar kejegur anu kau yummy oh meh sesam. Iya wes. Dimi iya cuma. Tu dimi itu enggak eh. Kau am. Nangeng kalah sing si top median sing kalah. Disian pokoknya kadang di coklat disi kadang. Buku ini dibantu susu kuwi. Untungnya buat itu cuma bor di pakai semua. Kayak dedek ah, dedek sampai ngak. Terus
Kenapa saya kok? Aja kayak uyah, gak gelem, gak kayak uyah. Ora. Kayak itu. Kan kayak ikan gede dong. Jadi sebenarnya mau kayak lumayan segini. Nggih. Reden kayak sing duwe. Reden 6 sasi mana 6 sasi mana? Anaknya lagi rong sasi wis dipetak. Ya teman tau dek nganane urip ngono ya. Kowe ya lara pilek ra mbok obati yo. Disundangi, disundangi. Tutup. Ingkep tak mik nene. Dalam? Jawa. Jawa, Mbak. Jawa niku suwi. Iya. Enak Jawa niki Jawa. Ada ditutup. Wis ngono tok, Mas. Kakek sarapan. Wis bar. Kula prairien. Mboten kesel atus, pokoke urusane sik akeh iki nganti seminggu. Nek buang tak kon golek dhuwit pokoke. Wis sekian dulu. Wis sekian dulu, matur suwun sampe ningali vlog hari ini. Mugi-mugi pemirsane sehat selalu, lancar rezekinya. Matur suwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.